Wasyaga campur sari alarasati rasa nglipur ati keroncong karawitan langgan rok lan dangdut katur dateng prolenggah sami saya maju saya hafisuwur Sora
Nuwun kala nuwun. Purwa kandha mabar carita yang karya. Kanthi purwakane ngatur-ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akhalla nikah wa karrama syifa. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wan nabiyya ba'da. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annikahu sunati famarra iba'am sunati wa laisa mini al hadis au kabaqol. Sungkem ing ngabekti gonjo pangarsanipun para pepunden, para sesepuh, bini sepuh aji sepuh yang kasepuhan ingkang satu hanggung mestuti mring pepoyan ing kautaman ingkang tudhat pinundi dalaki nabekten. Gonjo pangarsanipun para alim, para ulama, Rama Pandhita, biku, bikuni ingkang rinten mantara ati tansah angirit-angirit werdining pustaka aji kinarya panuntun kiblating manembang ngersanipun Gusti Pepet Suci kang satuhu luhur ing budi. Gonjo pangarsanipun marang para pangemban pangbating praja piyapara satriyaning nagari. Tanurian kunjuk katur pepunden kula ingkang asta pusaraning adil wonten ing wewengkon Desa Kelurahan Padasuka. Nggih kunjuk katur Rama Lurah, Rama Tuban Subagio ingkang satudahan pinundi ing dawuh mandhap paran para pangembating praja wonten ing wewengkon Dusun Piji. Nggih menipun Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW ingkang pantes kalamunta sinudarsana. Para kadang werda tumarono, Baraya Wirata Baraya Tamtama ingkang maha luhuring dharma. Sang Yapa lenggah para tamu sinedahan kakung putri ingkang tudhat kalingga murdane ngakrapi. Linangkung kunjuk katur pepunden kula panjenenganipun Bapak Seger Yulianto, sarimbun Ibu Rosita ingkang manggih kabagyan kamulyan sing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Bapak Ibu Besan Sutresna, Bapak Arianto miwah gotrah keluarga ageng ingkang kemareng lenggah dedalem saking wewengkon Pager Jurang nderek kapanewon Pager Sari Mungkin Kadipaten Magelang ingkang bagya mulya risang pinanganten sarimbit ingkang tuhu cinaket ing manah ngaturaken pambagya wilujeng siang magoconten sugeng pemanggihan kali kula sakadang para kanca pametri budaya Jawi panglipur wuyung Santi Puja Retna Larasati campur sari kepareng bijil saking ereng-erenging redi maha merbabu kaleres sowan saking padekahan Dusun Krembyungan Desa Ketundan derek Kapanewon Kecamatan Pakis Kabupaten Magelang ingkang pun pandegani pun pangarsani kadang kula anem Rayi Mas Supriyanto SSI iki biasanya sarjana seni Indonesia iki sok ngobat kendang kendangnya sapa
Ugi ngenipun keparang merak sowanipun para kanca Larasati campur sari sembah gunging panuwun pakarsaringan Pekadang Pandaya Swara Satria Audio Production sugeng siang sugeng pakarya ugi sinengguya sowanipun Bala Dewi video syuting wis rong dina ketemu terus alhamdulillah berkah barokah injih ugi keparang sowanipun para kanca Larasati campur sari ing mangke kanthi sowanipun para kadang Widawati para kadang Seliwati ananging saderengipun ing semangke sowanipun kadang-kadang Widawati kunjungipun para bapak ibu kula sinampiran Cindya Puspita Nugroho saking pinipun Bapak Seger Yuryanto ugi kepareng semangke maratitisaken hangrumpaka tutuk laring adicara pahargyan munduh mantu ingkang kababar winengku dening pinipun Bapak Seger Yuryanto rantamaning adicara ingkang badhe lumampah ing samangke nggih makaten adicara ingkang urut sepisan nggih pambuka kadung adicara candhaipun mangke wijeripun para kadang panawung krida dharma para kadang sinoman sedya maraswan ngersanipun para lenggah para tamu kepareng hangaturaken panyugata kunjuk sagung para priagung tamu tumrap kalajengaken pangayu bagatur pambagya harja Yuwana Basuki duta asmara kinasihipun Bapak Seger Yuryanto ingkang kabiji dening panjenengan pepunden kula Rama Sustanto ing mangke tumuli kalajengaken tata garing adicara candhaipun nenggih waluyan pangandika pasrah miyapanampi mangke panampi duta asmara panjenenganipun Bapak Seger ingkang badhe katindakaken kaasta pepunden kula Kanjeng Rama Lurah panjenenganipun Bapak Tuban Subagyo parandene lamping adicara ing mangke kasumbul ingkang angka 6 nenggih sumene ingkang kaping kalih kinarya pratandha penting adicara pemilih sampun wonten pratandha puja hastumara pandonga pamuji mring Gusti ingkang mangke kula sunaken saking pinipun Simbah Derajat Haryanto mekaten rantamaning adicara ingkang badhe dumadi ing ari samangke murih rayu sedaya sumangga kula dherekaken kanthi sesanti puji gonggo gonggo trigonggo gonggo pinaingan para cakra durga mendhak kala sirna hayu hayu rahayu rahayu kang samya pirangya maraswan Larasati campur sari Satria Audio Production lan ugi Bala Dewi Multimedia kanthi sawanipun Pipit Fitriani Yoga Tralala Eva Mochi yuk ngadeg bareng geser sini Mbak Pipit yeah. Kawis sang tema para kadang Widawati sampun kepareng jumeneng ngersaripun sagung lenggah para tamu sigra nderekaken sawanipun para kanca Larasati campur sari sugeng siang sugeng midhangetaken Pipit wek sapa mbak Mbak Pipit ya duwe
yoga wek sapa yok yoga yo tuweku Pak pacare sapa nok Yanto sama-sama playere calone sapa nok layere yo duweke mbokne iki piye dek wek sapa dek mesti ana sing duwe piye dek wek sapa dek mesti ana sing duwe piye wek sapa mesti ana sing duwe piye dek wek sapa dek mesti ana sing duwe Larasati Satria Audio Bolo Dewe Multimedia luar biasa asik-asik yeah. Mungkin lagi katro Kadesli letose gunung Mungkin lagi nansir Rapatuli beranggoke Mungkin lagi boke Jarene wis jodoh Apa-apa tuwe wong loro Apa-apa tuwe wong loro Aduh nonong wek sapa nok Badok nonong tungkak pletek wek sapa dik Tukak pletek yo duwekmu lambe tipis wek sapa dik arep jedir ra tegel bangke ane wek sapa dik Ane yo duwek iki piye dik wek sapa dik Mesine ana sing duwe iki piye dik wek sapa dik Mesine ana sing duwe piye dik wek sapa dik Mesine ana sing duwe wek sapa Mesine ana sing duwe la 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 Eva juga Pipit matur sembah nuwun sampun kepareng nderekaken swanipun para kanca Larasati campur sari ing pangajab mugi swanipun kula sak kanca Larasati pepanggihan kadhepanipun para bapak ibu keluarga egeng biyayipun Bapak Seger Yulianto Saripit Ibu Rosita Purwo Madya Wasana Mangya Rahayu Widakta Nirbaya Nirsangsaya tan mangke pringga bayaning marga sanggening pun kabar tamu kepareng dungkap adicara candhaipun nggih ing mangke tata glaring adicara bahargyan boyong putra temanten ingkang winengku dening panjenenganipun Bapak Seger Yulianto Saripit Ibu Rosita nggih kepareng hanetepi saperangan darmaning werda ngrakit Sekar Cempaka Mulya Mahargya Suta Ambi Woho Siwi putra kinasihipun ingkang peparap Mas Bagus Muhammad Afif ingkang kepareng Anjatu Krama Kusumaning Ayu Tertaning Ayu Fitri Desvi Nabila siwi kenyopipun Bapak Arianto Saripit Ibu Peryani almarhumah ingkang lenggah dedalem saking padekahan pager jurang pager sari mungkit hadining rum midhangani punika sumangga tata lampahing adicara ingkang angkasa pisan kula dherekaken kanthi memintosih nugrahaning jawata kula dherekaken kanthi waosan basmalah sumangga kula dherekaken
Bismillahirrahmanirrahim. Sinarengan nyebat asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih. Mugi-mugi gelaring adicara tansah manggih kabagyan kamulyan antuk sih nugraning Gusti ingkang Maha Agung. Tungkap adicara candhahipun nenggih swanipun para kadang panawung Krida Dharma, para kadang sinoman ingkang kepareng ing mangke saderengipun manak swan ngersanipun para lenggah sigra atur panyugata dhateng dika sami ing mangke kepareng ajawat asta dhateng Risangat Maja pinanganten sarimbit kepareng ngaturaken kawilujengan dhateng Si Atmaja temanten sarimbit. Minangka menika kunjuk katur manggalaning sinoman kepareng sigra linggar saking sasana palenggahan ing mangke minggah wonten ing sasana Panjangga Mulya. Brondut marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan pegangan hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidupkan tanah yang makmur dengan dasarnya, rumah sehat sentosa. dalam rumah tangga amin dan sehat. Rambut abang yang basah, ambil dari sehat. Dapatkanlah demokrasi jaga lingkungan dan sekitarnya. Selamatkan bahagia keluarga pada sana untuk jaya PKK. Matur sembah nuwun kadang-kadang panawung Krida Dharma
kanca-kanca sinuman sampun kepareng ajawat asta Dedeng Siatmojo pinanganten Sari Bikmiah Gotrah keluarga geng panjenenganipun Bapak Seger Yulianto kiripun tumuli ing mangke marak suwan ngersanipun para tamu sinedahan pinanggung keluarga geng Pandering Putra pinanganten nenggih keluarga geng panjenenganipun Bapak Arianto ingkang rawuh saking wewengkon dusun Pager Jurang Pager Sari nderek Kapanewon Mungkit Kadipaten Magelang. Minangkani punika nderekaken swanipun kadang-kadang panawung Ridho Darma para kanca-kanca sinuman marak sowan Larasati campur sari nganti swanipun Yoga Tralala. Ngene rada geser sithik. Nggih. Mergane nang kene iki rada budhek. Aku kok ora krungu mbasane kene. Aku nang kono ora krungu. Kowe tak goleke obat kuping. J menika ngaturaken wilujeng siang duka pesonten menika tamu undangan ugi keluarga besan Pak Ki ugi keluarga besan saking Pager Jurang Pager Sari Mungkit. Saking Mungkit, J menika ugi nderek dedonga kagem pinanganten kekalih. Lah iya dongake sik ta. Selamat berbahagia. J mugi dados keluarga ingkang bagya mulya donya dumugi akhirat. Amin amin ya robbal alamin lan muga-muga ora suwe meneh dalem Nawa Candra Dasa Ari utawa 9 sasi 10 dina bakal tumeka enggalo pikantuk pituasing patembayatan amanah saka ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kaparingan putra lan putri sing solih lan solihah. Pak Ki mbok sing to the point, muga-muga cepet meteng ngono ki. Ya. Asline ki ngono kuwi. Ya intine ya ngono kuwi kana. Lah nggih. Ya. Tinimbalan panjenenganipun pepundhene awake dhewe. Juragane buah. Oh, nggih. Menika juragan buah wonten pundi? Ya takon dhewe Pak Seger nggih-pun. Wandiripun wonten pundi Pak Seger? Wandiripun kiosipun wonten pundi Pak Seger? Di pundi? Oh nang Bulu. Wonten peken Bulu mriki. Nggih, tak kira Bulu iku ya ono Bulu. Oh kaya Bulu Temanggung. Betul ya. Oh iki buah napa mawon Pak Seger ingkang dipun sadi? Sembarang buah ya Pak. Oh mawarni-warni. Buah dada ngono. Iya aku paling seneng ki buah warna-warna ki ana melon, ana gandul lan sak panunggalane aku ora pati seneng kok. Paling seneng ya buah kuwi mau. Oh lho. Ya duwe. Nggih, sowan kaliyan rencang Larasati menika saweg sepindah kula Pak Ki. Apa iya? Oh, ya aku ndredeg. Rasa ndredeg wong kae wis disuntik jinak kabeh. Oh nggih, sampun di formalin. Formalin. Formalin to. Ora buas meneh. Wis ora galak, saiki wis do jinak kabeh. Yo. Alhamdulillah. Sahabat ngarsanipun para lenggah tamu, diaturke lelangan tetembangan Kang Jumbo Karaswasana. Sing laras enak. Nyuwun barang menika Pak Ki bawa. Kegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawit luput pisan kena pisan
yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena numbas arato matur suwun Bud enak iki nderek juragane si Kuwung oh J menika iki Satria biyen Minu audio waduh kelingan ae Cara entuk ngono iki kon piye? Ngene. Ya ngene lho, aja ming nesu-nesu terus Pak Gi. Ngene iki rasa dimek meh. Ngene kok sing dimek mburi. Apane kok mburi? Kowe mau nyekeli mburi nyekeli apa? Buntut. Ya kowe duwe buntut to? Ya kadang. Lho kok beda karo buntute kanca-kanca mburi? Ya kok iso? Kae buntute ning ngarep e. Aku mbok tak weruh. Yo. Kalau tak mriko-mriko mesake sing mriko Pak Gi. Iya. Heeh. Mlaku kaset. Iki menawa Suwarnana kok njur ketemu juragan ya sapa ngerti. Mbok pilih kula mangke dipundhut. Heeh iki menawa mengko kok nang kene ana Pak J. Ana Pak JK Sayur Mas Yanto menawa rawuh lah ya. Mbok pilih aku kon usung-usung ngerabuk ya gelem.
Kakak. Dalem. Ketemu sapa nang kono nak? Kula ketemu Mbah Kakung ingkang wonten mriki. Asmanipun sinten menika Mbah Kakung? Pak Mohari nggih. Kula remen sing kados ngeten iki lho Pak Gi. Masalahe. Nggih pokoke sing 70 ke atas ngoten kula saking remene. Lah nek sing yuswa wis sepuh ngono sing mbok seneng nyapane nak. Napa meneh nek gadah sapi selikur barang niku kula seneng banget ngoten niku. Njuk dirabi karo Mbah Kakung kuwi ya seneng. Nggih, kula mboten napa-napa. Sik penting tanda tangan los kontrak ngoten. Terus di atas namamu sisa. Aning nek Mbah Kakung paringi panjang yuswa, njur mengko saiki yuswa 70, njur mengko Mbah Kakung tekan umur 150 ngono piye jajal. Waduh, nggih kula malah nyong dhisik kaya ngene sing aku ya. Ya kowe melu bongko no. Aduh, nggih. Mbok pilih ngersakaken tembang menika Mbah Kakung. Oh, sambal kemangi, nggih. Dalem? Napa? Oh, nggih. Menika ingkang juragan pundi menika Mbah Kakung? Oh, teng mriku. Pundi? Oh, niki CEO ne teng pundi? Goleki. CEO sing pundi? CEO teng mriki. Waduh. CEO yang menyamar apa enggak itu? Kadose Asli. asli nek Oh, meniki mboten iya. enten sing menyamar teng mriki Pak Gi. Mangke pokoke mriki dijatah kondo urunan. Ora urunan, piantun ngene iku ora urunan. Biasane Metu dhewe-dhewe. Metu dhewe-dhewe. Oke, mbok pilih mangke kersa nyawiji menika Pak CEO. Nggih. Jenang gula wis diaturke no Yoga. Iki mau neng mburi kang lenggah nang mburi uga akeh banget panyuwun lan pamundhut saka pepunden kono ing bijine. Ngene kowe baliya ning papan palungguhanmu sadurunge menengko minangkani apa kang dadi pamundhut lan panyuwun kadang-kadangku ana ing bijine. Sembah nuwun Ibu Bapak Sagung para Agung tamu sampun kepareng pun aturaken sedherekipun lelangan panglipur swanipun yoga tralala kadang panglipur widawati ingkang swan saking wewengkon Kitha Raja bersenyum temanggung ingkang sampun paripurna nggih dipun ngaturaken lelagon gunjuk tika Sagung para Agung tamu tumuli pepanggihan kadang panglipur ingkang badhe maraswan sinambi dherekaken para ibu bapak Sagung Palenggah hangrahapi pasugatan ingkang sampun katuraken sumangga kepareng hami raos kanthi mardu mardikane penggalih sinambing laras moyo swanipun larasati nganti swanipun Pipit Fitri Yani. Sugeng siang Mbak Wiwit. Lho, urung urip. Ayo, disek. Sek. Nah, ngono. Sadurunge tumandang gawe kuwi dicoba dhisik. Ampun mau pun tak Kalau mik buat coba-coba enggak apa-apa. Lah mau wis tak coba-coba. Tadi ketika dicoba gimana? Rasanya gimana? Rasanya mak glembleger. Sowan ngene, Pak, sowan. Nggih, marak sowan Pak Ki. Nggih. Nuwun Pak Bu. Nggih niki wonten ingkang mangkugati pinipun Pak Seger dalah Ibu Rosita. Menika pinipun Bapak Ibu Besan. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Nuwun marak sowan Pak Bu. Weh, mantene putri menik. Menik. Alah jan. Jan Mas Afif iki nggone milih Guyu gangguan to, jan Mas? pinter kok. Guyu Mas. Ora senyum wis manis lho. Oh iya lak yo guyu barang ngono lho Mas. Nek Ya. temanten anyarnya lak yo guyang. Ngene Wit. Nggih. Kaya yoga mau didongake Mas Afif karo. Nggih, derek memuji mugi-mugi temanten kekalih bagya mulya. Amin. Sakinah mawaddah warahmah barokah. Amin ya rabbal Ndang- alamin. Nggih, ndang kagungan putra. Heeh. Heeh. Kaya- Siji apa loro. Ayo ditekoni. Kan tentunya Pinten, Mas Mbak? Manten, Mbak Manten punya planning atau cita-cita tersendiri. Cita-citane pinten, Mbak?
manut sing ngetengi jarene. Lho koyo ngono Lah ngono kuwi jarene ngono ki kan isin-isin ngono. Nganggo basa sing apik ngono koyo andar beni ngono. Andar beni ngono. Koyo metengi. Ya ngono kita. Nggih Mbak Fitri, kinten-kinten ngersakaken putra pinten saking Mas Afif? Alah lah malah aduh ngoten Iki ketoke nek kok piye to Mas Afif gini ki tetep temonjo kok. Tonjol. Mau Mas Mbak Fitri ki njaluk pira mesti disembadani. Oh apa men. Oh iya Blas. ketok. Piantune gagah Kapan Dik? pituksa. Ngono kuwi, ayo. Nggih, Dik. ya monggo diaturke tetembangan. Dik. Manut sing laras apa sing gayeng. Ah, wong enten pamundutan. Apa? Napa Mbak? Apa mau ga? Sambel Pamundute kemangi. Mbah Kakung mau apa ga? Oh sambel Oh, sambel kemangi. kemangi. Ajeng dipinangkani. Ah. Cik. Wes sik, iki sing diurus ya gak piye? dhisik. Oh, Iki Mbak mau juga. nyuwun apa mundut ga? Mundut apa nyuwun? Oh, Mbah Oh, Kakung mau nyuwun. nyuwun. Nah, ya Awong diman- gandeng sing ngersake nyuwun ki piantun sepuh ya dipinangani Lah, di. nggih to, Mas. Ora kudu dipundhut. Ora. Sing Lah, penting nggih. pendongane saka Mbah Kakung dayani kanggo awake dhewe. Lah jangkepe kaya ngono kuwi, Mas. Ah, yo langsung diaturke dipinangani sambel kemangi Sambel dados. kemangi. Aku tak rono. Ayo sowan Mbah Kakung ngono. Niri Mbah Kakung. Ayo. Asmane Mbah sapa wae ono? Mbah sinten? Oh lali. Takon kok takon juga cah lalen kok. Sarung Iya, iso toh. keri. Yo alah, yo bulu mata yo keri malah bulu mata ngisor. Nggih sowan ngersanipun Mbah Kakung lumantar Nggih. tembang ingkang badhe pun aturaken wonten sangi kemambel. Kemangi. Oh sambel kemangi. Sambel kemangi pundi Mbah Kakung? Ya. Kula nuwun. Mbah Kakung. Sik. Wes sik. Jangan masuk sambele kemangi mangane budal nyambut gawe senadyan lawuh tempe sing ayam Aku terima watone pokok segera gayaku ngomongno kanggo ngraketi muka tuku pipi ngrabui mangan saben dinane sego sambal kemangi. Pripun Pak? Joget Pak? Joget. Kok joget? Amat dina Pak nggih. Aku terima watone pokok segera waras. Kayaku lumpukno kanggo ngreketi sawan nyambut gawe aja lali mesine. Mbak Kakung pundi ta niku? Ayo Pak G. Pripun? Oh bakule sapi. Monggo Mbah Kakung.
matur kemangi. Nyendikani panyuwun saking panjenenganipun Mbah Kakung ingkang ngersakaken sambel kemangi wis dipinangani ugi tinampi kanthi suka renaning penggalih kunjuk katur panjenenganipun Mbah Kakung ingkang ngersakaken lelangan kala wau. Inggih.